pun kagem para kula wangsanipun, para sahabatipun, para tabi'in, tabi'ut tabi'in lan sedanten penderekipun ingkang tansah setya lan tuhu nderek sunah piwucalipun ngantos puputing jaman samangke. Para jamaah ingkang dipun rahmati Allah, sampun asring kita midhangetaken nggih wonten ing pundi-pundi papan pengaosan enten masjid-masjid niku tansah dipun emutaken, dipun wedharaken ngelmi agami kagem nggayuh kamulyan kasantosan wonten ing alam akhirat. Niku sampun umum nggih dipun bahas wonten ing masjid-masjid, wonten ing pengaosan-pengaosan. Ngoten. Ananging niku mboten ateges kita niki kedah nglirwakaken pagesangan wonten ing alam donya. Nggih, idealipun nggih, pinangka tiyang-tiyang mukmin, tiyang-tiyang ingkang iman, sing jenenge bagya mulya niku nggih donya nggih akhirat. Pramila enten setunggal unen-unen parikan nika tuku pecel imbuhe rambak. Donyane kecekel, akhirate kecandaan. Allahumma amin ngoten nggih. Terus donyane nggih bahagia, akhirate nggih bahagia. Pramila enten ing setunggal ayat niku Allah dawuh surat Al-Qasas ayat 77, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa bataghi fima ataqallahu darul akhirah. Lan padha ngupadiya kanthi kanugrahan kanikmatan sing wis Allah paringake kanggo sira kabeh. Darul akhirah kanggo nggayuh kamulyan ana ing kampung akhirat. Benjang nggih. Kinten-kinten kamulyan kasantosan wonten ing akhirat niku rupanipun napa, Bu? Kebahagiaan di akhirat niku napa? Swarga nggih. Swarga. Terus kita dipun dawuhi dening Allah mengupayakan dengan modal nikmat yang Allah berikan kepada kita ini untuk meraih kebahagiaan, meraih surganya Allah di akhirat nanti. Ananging Allah ugi ndawuhi ngeten, wala tansa nasibaka minad dunya. Ananging sira kabeh kuwi ya aja padha lirwa, aja padha nglalekake senengmu urip, kamulyanmu urip ana ing alam donya. Terus sing diuyak niku, sing diburu mboten mung akhirat kemawon, nanging pagesangan wonten ing alam donya niki kedah dipun upadi supados nggih cara-carane saged nyandang wuto, mangan wareg, urip kaya sak pada-padane ngoten nggih. Terus mungkin tidak harus meminta-minta kepada orang lain. Amargi niki termasuk perkawis ingkang napa nggih kirang sae wonten ing agami kita, wonten ing piwucal agami kita. Kita niki kalau hidup niki harus meminta-minta, merendahkan diri di hadapan orang lain itu termasuk hal yang tidak baik. Nggih. Pramila ngupadi kebahagiaan hidup di dunia ini juga diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah niki yang badhe kita rembang nggih. Lah kinten-kinten sing jalari gesang kita wonten ing alam donya niki saged bahagia niku napa kinten-kinten? Napa Bu sing paling jalari bahagia niku napa Bu? Kinten-kinten. Bondo sing kathah ngoten nggih. Nggih, nek jagung saged dandan necis, orang ngisi-sini ngoten nggih. Saged celaan, saged glowing ngoten nggih bahasanipun. Saged glowing. Nggih nek perlu ngagem pelik-pelik ngoten niku nggih. Nek pengen jajan nggih saged keturutan. Saged wiskul, istilah tiyang sakniki niku wiskul. Napa? Pirsa Pak wiskul. Wisata kuliner. Wisata kuliner nggih. Nek pengen jajan kaya kancane nggih, kala-kala saged dituruti ngoten nggih. Nek kepengin banget nggih, kala-kala dituruti mboten ateges niki berboros-borosan mboten. Nanging dalam rangka mensyukuri nikmatipun Allah. Para jamaah ingkang dipun rahmati Allah, lan pancen bondo niki kalebet setunggal nikmat paringipun Allah ingkang napa nggih manfaatipun ageng sanget wonten ing pagesangan menika. Nggih kagem nguripi anak bojo, ngoten nggih kagem pirukunan, kagem nyekolahaken anak, kagem gayuh akhirat ugi kedah ngagem bondo, Pak. Kita saged zakat, saged infak, saged sedekah, saged kurban meragat satu kewan ternak niku
nek mboten enten bondone mboten saged. Pramila bondo donya niki ugi kedah dipun upadi, digoleki. Ananging nggih nika kala wau ampun ngantos guru ketunggul donya tok akhire napa? Lirwa. Terus dua-duanya dunia akhirat harus dicari ngoten nggih. Para jamaah ingkang dipun rahmati Allah, lah tamtu kemawon kita sedanten iki anggadhahi pepinginan, gegayuhan pikantuk rejeki bondo donya niku ingkang tansah semanding, sempulur, banyu mili nggih. Tentu sedanten gadhahi kepinginan kados mekaten. Rezekine lancar, ora duwe utang nek perlu ngoten nggih. Saged keturutan apa ingkang dipun gayu. Lah pramila supados kita saged pikantuk rezeki ingkang sempulur semanding banyu mili, kita kedah ikhtiar, kedah ngupadi berusaha. Tentunipun kanthi mergi-mergi kanthi cara-cara ingkang dipun halalaken wonten ing syariat agama Islam. Dipun upadi. Nggih nyambut damel, raketan mungkin buruh, dodolan utawi garap sawah. Utawi enten kantor lan sapiturutipun kathah sanget nggih jenis-jenis pekerjaan ingkang kita saged lampahi niku kathah sanget. Sing penting gelem obah mengke saged mamah nika nggih. Nek obah kuwi bakale mamah niku piwucal para sesepuh kala rumiyin niku pancen leres sanget nggih. Intine niku sapa gelem obah bakale mamah. Nah, pramila kita kedah ngupadi, berusaha semaksimal mungkin. Ananging ingkang boten kalah wigatosipun sasanasipun kita ngupadi secara lahiriah ngoten nggih. Kita ugi kedah ngatosaken perkawis ingkang langkung penting malahan. Nggih menika kita ngatosaken piwucal agama Islam. Amargi wonten ing agama Islam niku dipun ajaraken pripun carane supaya supados kita niki saged pikantuk rejeki ingkang semanding, sempulur lan banyu mili menika kala wau. Pripun carane niku enten napa nggih piwucalipun. Pramila kula badhe ngaturaken pinten-pinten lawang pambuka rejeki miturut piwucal agama Islam. Niku kathah sanget nggih. Lawang-lawang pambuka rejeki niku kathah sanget. Lah niki menawi kita kepengin pikantuk rejeki ingkang lancar, gancar, gangsar nggih, kita gatosaken. Lajeng mengke kita praktekaken, kita amalaken. Kata sangat ingkang sepindah niki mengke kula aturaken setunggal kemawon rumiyin nggih amargi mengke kegiatan Ahad pagi niku kathah sanget. Niki mengke enten subuh barokah sak sampunipun ceramah mengke sarapan bareng, lajeng mengke enten pengaosan Ahad pagi sambil dodolan ndok nggih Mas Asmin nggih, siap nggih. Nah, niki mengke nggih nyuwun ngapunten niki kadang-kadang sok ngrepotaken jamaah nggih, dijak dodolan, dijak ngresiki ndok bareng-bareng niku aslinipun nggih mboten kok untunge nggo takmire, untunge nggo sing ngelola ndok mboten. Mengke nggih tinggi kemakmuran bersama untuk menopang dakwah di masjid ini ngoten nggih. Lan masjid niki nggadahi setunggal sesanti, nggadahi slogan baru inggih menika umat memakmurkan masjid, masjid memakmurkan umat. Dados kita ngupadi dodolan ndok, damel ndok asin niku, telur asin niku nggih kagem ngopeni kegiatan masjid. Lah syukur mungkin nek pun berkembang utawi saged damel usaha-usaha produktif sanesipun saged kagem napa nggih? Kagem memberi hadiah kepada jamaah mungkin nggih. Memberi santunan kepada orang-orang yang membutuhkan. Bisa saja seperti itu. Pramila monggo dipun dongaaken sami-sami nggih usaha niki supados saged barokah berkembang. Allahumma amin. Nggih ingkang sepindah lawang pambuka rezeki ingkang sepindah inggih menika kita kedah ngatah-ngatahaken syukur dumateng Allah. Allah dawuh wonten ing surat Ibrahim ayat 7 nggih. La in syakartum la azidannakum. Menawa sira kabeh kuwi padha syukur marang ingsun Allah, la azidannakum yakti Allah bakal paring tambah nikmat kanggo sira kabeh. Lah niki janjinipun Allah. Menawi Allah niku sampun janji mboten badhe dipun benjani. Innallaha la yukhliful mi'ad. Yakti Allah kuwi ora bakal belenjani janji. Nah iku janjinipun Allah. Niki kedah kita yakini nggih, menawi kita syukur, kanthi syukur ingkang leres, yakti
Allah badhe paring tambahan nikmat-nikmat kasebat. Lan syukur niki nggih mboten namung wonten ing lisan nggih. Kadang-kadang tiyang niku sok syukur niku gur nggen lisan tok, alhamdulillah diparingi sehat. Alhamdulillah motoku sehat. Nanging kon maca Al-Qur'an ngulatke niku mboten gelem. Nah niku ateges syukuripun kirang, dereng jangkep. Lah ingkang paling jangkep niku nggih pertama syukur kanthi manah. Ngakeni bilih sedanten nikmat niku paringipun Allah, lajeng wonten ing lisan niku nggih ngucapaken alhamdulillah diparingi nikmat saking Allah, lajeng dipun amalaken utawi nikmat-nikmat paringipun Allah niku dipun manpangaken kagem ibadah nyaket dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih, menawi pikantuk rezeki nggih, ampun digegem piyambak. Nggih, kala-kala diluberke nyang kiwa tengen. Gatosaken para sanak kadang, para tangga tepalih, para mitra pitepangan. Kala-kala nggih, nek perlu utawi dipun damel rutin nggih saged menawi mampu nggih. Ngopeni anak yatim, ngopeni janda-janda miskin misalkan nggih, orang-orang fakir miskin dan lain sebagainya. Niku astu mulya sanget, minulya sanget pakaryan ingkang kados mekaten. Niki pinangka raos syukur kita dumateng Allah ingkang sampun paring nikmat rezeki bondo donya dumateng kita sami. Niku janjipun Allah menawi kita syukur badhe dipun tambahi. Badhe dipun tambahi nggih. Wala ing kafartun ananging menawa sira kabeh kuwi ora gelem syukur, malah kufur nikmat. Nikmate paring Allah, peparingipun Allah malah dinggo poya-poya, dinggo ndem-ndeman, dinggo hura-hura, dinggo nanggap napa nggih? Pahargyan-pahargyan kang mengandung maksiat. Niku mengke Allah duka. Wala ing kafartum inna adzabi lasyadid. Niku incimanipun Allah. Menawa ora padha syukur, malah kufur nikmat, yakti pasiksane Allah kuwi gegirisi medeni lan ngedapi-dapi. Naudzubillahi min dzalik. Pramila supados kita niki mboten pikantuk bebendu saking Allah, kita kedah syukur kanthi estu kanthi leres. Lan enten setunggal cariyos nyata nggih, setunggal kisah ingkang Allah wedharaken wonten ing Al-Qur'an surat Saba niku saged dados setunggal kaca benggala nggih. Saged dados pelajaran ibro kagem kita sami. Bilih kalau rumiyin nggih enten setunggal karang padesan. Enten setunggal negeri utawi negari wonten ing mawon ingkang makmur rakyatipun, pendudukipun makmur. Negaranipun gemah ripah loh jinawi, tata titi tentrem, kerta lan raharja. Allah handhapaken keberkahan saking langit, Allah jedulaken keberkahan saking bumi. Allah paring jawah niku kan mengandung keberkahan, pinangka sumber rezeki saking langit. Lajeng Allah jedulaken tetanduran saking bumi. Pertanianipun maju, nggih. Pendudukipun saged makmur amargi pikantuk keberkahan saking Allah menika kala wau. Rezekine semanding, sempulur, banyu mili. Niku nalika pendudukipun sami kersa syukur dumateng Allah. Ibadah tememan, syukure nggih syukur ingkang mentes nggih. Pramila diparingi nika kala wau. Sedanten kebetahan gesangipun dipun cekapi dening Allah. Ananging wonten ing wekdal candhaipun pendudukipun lajeng napa nggih lerwa dumateng kewajiban dumateng Allah. Syukure lali, ibadahe lali. Akhirnya Allah duka. Allah ngandhapaken bebendu balak lan musibah. Rupanipun apa? Rupanipun inggih menika dipun wandhapaken udan ingkang deres, Jawa ingkang deres nggih, lajeng dados banjir bandang. Lah banjir niki saged ngrusakaken karang padesan punika. Kampung Sabak naminipun nggih, negeri Sabak niku diluluh lantakan oleh Allah. Perkebunannya, pertaniannya hancur. Semua hancur, penduduknya banyak yang mati. Mati dalam keadaan hina, amargi napa? Melupakan syukur kepada Allah, melupakan kewajiban ibadah kepada Allah. Lah niki mugi saged dados ibroh kaca benggala kagem kita sami, kedahipun kita ngantos-atos. Ampun ngantos nemai nasib kados dene penduduk Sabak nalika semanten. Ora gelem syukur,
ora gelem ibadah, akhirnya dipun siksa dening Allah kanthi banjir dibinasakan oleh Allah. Nauzubillahi min dzalik. Pramila monggo syukur niki kita estahaken. Amargi niki setunggal dawuh perintahipun Allah kagem kita sami. Para jamaah ingkang dipun rahmati Allah, dados pintu pembuka rezeki yang pertama ingkang saged kula aturaken wonten ing jam menika inggih menika kanthi ngathah-ngathahaken syukur. Dasaripun perintahipun Allah wau nggih wonten surat Ibrahim ayat 7. Menawi kita syukur janjipun Allah rezeki nikmat bakal ditambahi. Ngoten. Para jamaah ingkang dipun rahmati Allah, saderepun kula akhiri nggih enten kalih pengumuman ingkang badhe kula aturaken. Sepindah bilih mangke dalu aslinipun cekan jadwal pengawasan fikih ibadah nggih sesarengan kalian Ustadz Arif saking Pondok Pesantren Modern Muhammadiyah Sangen. Ananging gegandeng niki bertepatan dengan malam tasyakuran di berbagai tempat nggih. Lan ustadzipun piyambak nggih enten kesibukan sorenipun enten acara upacara napa-napa. Lajeng mengke persiapane nyenempek banget. Mengke bareng isak niku biasanipun saben RT saben papan niku ngawontenaken tirakatan nggih. Ngoten nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih ya. Pramila nggih napa nggih dipun liburaken rumiyin, dipun praeni rumiyin insyaallah dipun lajengaken melih wonten ing dinten Ahad candhaipun ngoten nggih. Salajengipun pengumuman ingkang angka kalih bilih dinten Senin tanggal 17 Agustus malam Selasa niku wonten ing Masjid As-Siddiq Puthuk niki dipun wonteni setunggal pahargyan ingkang luar biasa yang pertama kali kita adakan inggih menika tasyakuran di dalam rangka menyambut atau memperingati kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81. Niki mengke acaranipun kirang langkung mengke enten tausiahipun rumiyin raketan mung 3 menit nggih kirang langkung. Lajeng mengke enten acara makan bersama. Enten acara Madyang Geden nggih. Pesta Ndrawina Kembul Bujono ngene niki. Niku mengke sawontenipun pokoke pun mboten sah protes. Mungkin nek protes nggawa sangu lawuh sing enak saka omah didumi kancane ngoten nggih. Ngoten niku. Niku enten acara makan bersama lajeng mengke yang terakhir enten pembagian durpres. Nah niki pembagian durpres niki nggih nyuwun ngapunten mboten kok saben sing rawuh niku dipun caosi setunggal bawa setunggal mboten, mengke sing beruntung kemawon dalam tanda kutip sing beruntung. Dados mengke diundi dengan cara yang fair, dengan cara yang terbuka nggih, mboten pilih kasih, mboten disengaja dihitukke si A si B mboten, mengke diundi bersama-sama yang beruntung insyaallah mendapat hadiah. Dadene door prize napa kemawon kita sederek saged menjanjikan sehingga mungkin enten kompor, enten pakaian, gamis, enten macam-macam. Niki mengke monggo dipun gethok tularaken dumateng para mitra pitepahan kita dipun ajak sesarengan pengawasan tasyakuran. Lajeng mungkin enten acara door prize lan insyaallah door prize niki aman nggih, mboten mengandung judi amargi untuk mendapatkannya tidak perlu biaya. Mboten enten karcis sing kudu dituku, mboten enten pertaruhan lah. Intinya kita hadir, kita berbagi kebahagiaan dengan membagi hadiah walaupun yang mendapat hadiah itu tidak semuanya, hanya beberapa orang sesuai dengan jumlah door prize yang tersedia. Ngoten nggih, mungkin dipun rawuh insyaallah. Para bapak ingkang dipun rahmati Allah, so ibu sedanten jamaah salat subuh wonten ing Masjid As-Siddiq Puthuk, kula kinten niki rumiyin ingkang saged kula aturaken insyaallah babagan pintu-pintu rezeki ini akan kita bahas wonten ing pepanggihan candhaipun insyaallah. Saking kula cekap semanten, mbok pilih enten lepan nyuwun pangapunten. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.